Teng Jakarta. Numpak apa? Numpak saking apa kene iki? Yang paling cedek napa mriki? Oh, Purwokerto. Numpake saking Purwokerto. Saman king mriki berangkat sakderenge zuhur. Teng Purwokerto krana berangkat sakderenge manjing, maka sampean bisa jamak takdim zuhur asar sakdurunge naik kereta. Mangke insya Allah sekitar jam 09.00 bengi sampai Jakarta. Maghrib isaknya niat jamak takhir, ngoten lho. Salat zuhur asar jamak takdim di stasiun, maghrib isak jamak takhir setelah nyampe di Jakarta. Enggak ada sholat yang jadi korban. Deal? Jenengan badhe umroh, tulung sepakatan kalih pihak travel, carikan jam terbang dari Jogja mriki. Napa jari Boyolali? Oh, berarti dari mana? Jogja nggih. Kulon Progo. Dari Kulon Progo lek terbang sekitar jam 10 pagi, mengke sampai Jeddah mriko 10 jam, Bu. Jam 8. Jam 8-ne WIB Saudi tasik jam 4. Maghribe jam 6.30 mriko niku. Berarti pesawat mandap teng Jeddah waktu asar masih 2 jam lebih. Cukup para rawuh mandap dari pesawat, terus ngethok paspor imigrasi, ojo kesusu numpak bis. Sak rombongan teng mriku banyak musola teng Jeddah niku. Wudu salat zuhur asar jamak takhir. Ojo sampai gara-gara umroh sunat salatmu ilang. Luweh wajib salat 5 waktu timbang.